Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan dados pribadi-pribadi sing purun digugu lan tansah bekti ing ngarsa dalem Gusti lan ing tengahing gesang pasrawungan ingkang dipun prangguli. Kadangkala yen kula panjenengan ngadepi tiang-tiang sing ora bisa digugu, omongane mencela-mencele neng ngarepe dhewe le omong nggah nggih neng mburi omongane ora gelem, neng ngarep neng nggon rapat umpamane setuju, neng mandang wis bubar rapate sing diomongake yen ora setuju, utawi ing maneka warni bab, termasuk ana ing babakan ngrasani karo si A ling ngrasani si B, wah ling elek-elek tenanan. Ning mandang ketemu si B ngrasani si A yo ngelek-elek. Kadangkala wonten ing gesang bab-bab kados mekaten menika kalampah. Gusti Yesus ngadepi tiang-tiang sing ugi mencela-mencele, ora bisa digugu, ora bisa dipracaya, lan boten namung mencela-mencele ning yo dablek ora gelem ngrungokake lan nglampahi menapa sing dirungokake. Nah, yen kula panjenengan gadhahi karakter sing kados mekaten, ora bisa digugu, ndablek, kupinge mbudhek. Nah, mangsa Advent menika monggo awake dhewe sinau dadi pribadi-pribadi sing bisa digugu, omongane awake dhewe bisa dicekel, supados menapa awake dhewe dadi pribadi-pribadi sing pinitados isa dipracaya. Termasuk awake dhewe ya sinau dadi wong sing taat, apa sing awake dhewe rungokake ya dirungokake tenanan, terus ya ditindakake. Tantanganipun injih menika egois. Awake dhewe dadi wong-wong sing egois, sing penting aku slamet, sing penting aku puas, sing penting aku seneng, wong liya dadi korban terserah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 16 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh, kaya sapa wong-wong ing jaman saiki iki? Kaya bocah-bocah ing pasar sing padha undang-undang kancane. Kowe padha dak sulingake, kok ora padha jogedan? Kowe dak ajak sambat-sambat, kok ora melu tangisan? Awit Yohanes Pembaptis rawuh ora dahar, ora ngunjuk, malah diarani kepanjingan setan. Putraning manungsa rawuh ya dahar ya ngunjuk, malah dielokake. Galo wong grangsang lan seneng minum anggur, mitrane juru mupu bea lan wong-wong dosa. Nanging kawicaksananing Allah dibenerake dening pakaryane.
makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cekak aos Gusti Yesus paring gegambaran kados pundi karakter tiang-tiang ing jamanipun Gusti Yesus. Kula kinten menika nggih penting tumraping kula panjenengan sami yen Bapak Ibu menika dados pengurus ing lingkungan wilayah setasi paroki, sae menawi mangertosi karakter umatipun, situasi kondisinipun kados pundi, supados menapa saged nanggapi kanthi program-program utawi kegiatan-kegiatan sing pas, sing selaras. Yen situasine umat menika memprihatinkan, piye carane ngatasi kanthi kegiatan-kegiatan. Yen situasine menika semangat, kados pundi njagi semangatipun umat kanthi kegiatan-kegiatan sing pas. Gusti Yesus paring tulodo kados pundi Gusti nepungi situasi umat ing jamanipun. Gusti Yesus ngendika bilih tiang-tiang jaman semanten kados bocah-bocah ing pasar sing padha undang-undang kancane. Kowe padha dak sulingake kok ora padha jogetan, kowe dak ajak sambat-sambat kok ora melu tangisan. Menika situasi sing ngewuhke, situasi sing kados-kados arep tumindak kepriye kuwi ora dadi apike. Dijak jogetan ora do gelem joget, dijak tangisan ora do gelem nangis. Awit menapa? Gusti mriksani bilih rikala Yohanes Pembaptis rawuh lajeng poso sesirik laku tapa sing keras, malah diunekake kepanjingan setan. Ning anehipun rikala Gusti Yesus putraning manungsa rawuh mangan nginum, diunekake wong grangsang lan seneng nginum anggur. Lah menika lak nggih ngewuhke. Tumindak ngene ora dadi karepe, tumindak ngono ya ora dadi karepe. Terus kepriye? Kadangkala kula panjenengan wonten ing gesang menika ya nganyelke. Umpamane kemawon pas panas banget pingine udan, ning mandang udan pingine terang. Menika lak nggih ngewuhke Gusti. Nek Gusti menika yasa jawah utawi yasa terang. Mila kados pundi kula panjenengan ing mangsa Advent menika dados pribadi-pribadi sing wicaksana, sing ora mung nggugu karepe dhewe lan sakpenake dhewe. Awake dhewe sejarah wonten ing gesang menika nggih sesarengan tiyang sanes. Minimal yen awake dhewe ki termasuk wong sing ora aktif, minimal awake dhewe duwe keluarga. Kados pundi sesarengan brayat sejarah gayuh kabegjan lan kabagyaning gesang bebrayatan. Ning nek awake dhewe karaktere kados tiang-tiang jamanipun Gusti Yesus, ayo mesake sing urip bareng karo awake dhewe. Mila kados pundi kula panjenengan estu dados tiang-tiang sing cetha, minimal omongane awake dhewe kuwi cetha. Aja ngasik mencela-mencele, aja ngasik kaya bunglon kerep berubah esuk dele sore tempe, saengga tiang lajeng bingung. Termasuk kados pundi kula panjenengan dados pribadi sing peduli apa sing awake dhewe rungokake, monggo kula panjenengan lampahi yen menika estu sae. Menapa malih sabda-sabda dalem Gusti menika nek awake dhewe rungokake dados panuntun tumraping gesang kula panjenengan gayuh kasuwargan. Wonten ing cecawis mangsa Advent menika kula panjenengan kaajak ugi mbangun paguyubaning umat. Kados pundi peduli setunggalan setunggalipun bangun gereja sinodal, gereja sing bisa mlaku bareng-bareng. Menika lak betahaken pribadi-pribadi sing cetha. Nek diundangi di WA, ayo latihan kur, dijawab nggih, ayo rawuh. Aja ngasih mung nggih-nggih ning ora kepanggih.
diundangi sembayangan sarasian Advent. Monggo rawuh menika dados srana anggenipun kula panjenengan cecawis diri bangun bekti marang Allah, bekti marang sesami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.